Nenet yo. Wilujeng dalu. Pucange Mbak Limbo. Pripun kabaripun? Alah saya mawon Mas. Kudu geblak ya aku pisan. Kok iso kudu geblak? Lah niku dilek anjir ngeten lho. So glundungan. Aduh. Melu seneng melu bunga sampean iso tekan kene meneh. Nggih, kula nggih seneng ngene. Duh, kebayake apike neh. Niku sewan apa nggone dhewe? Ya sewan ya isin gengsi letane dhewe. Lah kena sewan. Oh, sewan. Sewan, Mas. Nggih. Nuwun sewu Mbak Yosi sampun kagungan garwa napa tasih prawan? Alah. Mosok kaya ngene wis dibojo to, Mas? Lah pripun to? Ya nggih dereng to ya. Oh, isih gadis. Genah nah, gadis. Isih prawan. Prawan, Mas. Upinge. Nika Mbak Yosi pancen nika presiden sing paling grapyak dhewe niku. Grapyak lo sumeh. Sumeh wong asli lambene iki sumbing kok dadi ketok guyu terus. Ya ora kok. Caping gunung Mbak Yosi. Caping gunung? Nggih. Nggih. Di Cempeng mboten kenging. Ngono. Ngoten. Kudu dijeng. Dijempeng riyen. Lagi dijeng le. Nggih. Ngoten. Iya. Sesuk tak Slendro Sanga saben bengi yo saben bengi Nggih krasa penak to Mbak tak jenggleng. Lagi krasa penak to tak jenggleng niki wau. Ampun to niku. Lho, wis e. Lah kok ora krasa belas iki, Mas. Kene nganti kemringet ngono ya ora krasa. Mosok wis. Nek ngono ora krasa ya tak jamu dhisik, Nduk. Mosok karo liyer-liyer ndak krasa belas. Pisan meneh tanduk mesti krasa iki. Jamu riyen. Wis tak jamune ya. Napa jamune? Tangkur boyo. Tangkur boyo. Apa iki? Ora masuk iki. Enten sing luwih apikne. Apa? Nduk pitik sak tarangane. Kloloten kok sak tetarangane. Ya nama majang. Yang segak. Ambung karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Ayo ya wis ora kuat alias. Alah ya. Nek iki genah wis krasa iki. Nggih, titik lah keringingan cedhikan kula mulan. Lekas keringingan iki, Mas. Nyepelekne monggo wis tak pakani
bawang lanang barang lho. Lah ora sak wedoke apa ya iso. Lah Kur lanang tok. Lah aku titip bojone Sulis mung dikeki lanang tok ora wedoke. Ora iso manak lho lanang wedoke. Piye? Terus Gambar sing tak senengi nggon iki lho anger jengling yo si tak tang jreng tak tang jeleng tak duduk slep wah slep bareng ya iki suarane buantas buanter yo men banter ora banter ngeses oh ora banter ngeses ulo cepita kok cepitan piye wis banter kleru tapi pacitan masuk wis diganti kata-katane asline ya kuwi kok kata-katane diganti asline kata-katane kuwi to Mas kata-katanya ya pacitan akhirnya kata-katane cepitan lah mari kata-katane rohku cepitan wah aku iki sing mau duweni mung cepitan tok kata-katane Mbak Eni ya cepitan kuwi ya aneh mari kata-katane olehku kok Mbak Eni dadi kata-katane ya kanggo cepat-cepet tiru kata-kata Mbak En yang oh iya coba kayak apa Pacita Sawi tenan ya musuh ampun. Terus glegeken bar. Angel musuh Yosi ki wah. Angel. Alot. Ibarat daging. Ibarat daging dicokot alot. Kolot. Beda nek karo puri, urung dicokot wis mepreli dhewe. Keplek. Merepel. Panas dan janjine piye mas janjine tapi jangan kotekan kok kaya goleki bocah ilang ya. Sewengi tabuhan paling apik dhewe ya ugur iki. Heeh, apik. Kira-kira gamelane sok didol ae malah. Didol lah. Nggo kentongan apik. Gayeng. Panas udan haling capek Barian boten. Ngagono. Atra gandeng mama tabun nek rati jembeng ora iso mlebu. Hop. Ora kena rusuh ning kene. Napa? Kok tergandeng momo tebu ora nyembeng ora iso mlebu. Merusuh ya sapa? Lah sampean niku
Jenengan nate ngagem kaos kaki mboten? Kaos kaki tahu. Kaos kaki kathok kolor. Heeh. Nah, nggih niku sembarang niku lek kaos kaki kathok kolor blok ngoten niku nggih. Kudu dijembeng sik. Nah, ngoten. Terus sakit mlebu. Lek ora dijembeng kena ra iso mlebu, Mas. Oh iya. Ora iso. Oh. Iya ra? Oh. Iya ora? Heeh. Lah kene. Kudu dijembeng sik. Ngono. Pancen iki presiden Jembeng kok. Lunyu ilatene iki mergo kulino kemu oli dadi lunyu. Oli tap-tapan. Domong Jembeng niku lho. Iya to? Mulai. Kaos kaki. Enak to, Mas? Enak. Jembeng. Ush. Latah. Arek kelingan perjembengan lali. Nadian. Oh, Nadian. Nadian. Oh, lali. Sik tak eling-eling. Nadian. Wadon sarato lana. Jarit kawung diwiru-wiru. Minumane banyu Caping gunung kunjuk dateng Pak Ruslan so perangkat dusun ning Cabak mriki. Iya. Caping iki perlambang pengayoman gunung, perlambang para warga. Muga iso dadi pengayomaning para kawula, Nok. Ngono iya. Jan so Desember wis rampung. Ha iya, heeh. Ya prestasine wis ketok. Nadyan to tak takoni njiwin maju mulih napa mboten, Pak? Alah duka. Mas, iya. Iya. Ning pendukungnya iki akeh. Iya, namanya berkualitas ya kaya ngono kuwi. Iya. Caping gunung Mbak Yosi nggih. Nggih. Nek Mbak Yosi iki ditayubke cara Tulungagung, Nduk. Tulungagung. Iya. Iki kok kendangane nggonggo minonan. Buka saka keyboard ya, Cak.
matur nuwun. Cih. Aduh, aduh, aduh.